sinareng karawitan Karji Laras. Monggo. Ayo masuk. Ayo Mbak Bayang. Suwe rak temu lho iki. Pakai denane. Pakai denane lho. Tapi wis rindu. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Kotingaren tindak wae ra numpak taksi dhewean apa ora werdi timbang nganggur kula purun ngancani legan golek momongan iki kanca napa Mbak Yu badhe pindahan ampun Mas sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing perawan rondo kanggoku ora patek penting ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting josu mangan nantian rondo dijamin kempling tenan to iki masuk Karji Larasnya Indonesia Yos Audio Hawaii Pro Juwana yo ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kadingaren kok wae ra numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani leresan Mas alias kebetulan bajane kathah raga ngapunten yen purun enggal ngecakin tangi tekan omah pangke kula opahi asik topil wong legan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun Mas sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar paing wing prawan rondo kanggo ora patek penting ning Semarang Mas tuku gelang apa anting-anting josu melang nantian rondo dijamin komplit yes yo ruwame kan ruwame tenan kandhani kok sing nuthuk sing nabuh